bumine panas, langit peteng, angine ngidit nggawa penyakit, donya kebak bencana, katrajang bejat napsune manungsa, ngisor dhuwur kisruh lan giduh, sing pinter malah keblinger, wong pangkat ngumbar marang maksiat, kekudung wulang syariat kanggo mecah kerukunaning umat. Adat budaya meh sirna, jati dirine bangsa kadesek, patrape menungso sing kelakuane kaya sono. Begegek uget sadulita, hemel lae ndara kula Raden Arjuna, kula sawang jengandika Ndara Arjuna ketingal bingung kaya dene wong kang linglung. Enten napa to Gus? Keparenga paring dawuh dumateng kang abdi kula pun Semar Badranaya. Kula niki tinitah dadi pamong ken momong satriya kang hambek budi luhur. Kula ugi jinejer dadi batur kang suraose batur pangembating pitutur. Sinten ngertos tutur kula, sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng handika Ndara Arjuna. Suwawi kula aturi paring dawuh Den. Kakang Semar Badranaya, ya mung Kakang Semar kang bisa dadi obor pepadang tumrap Janaka. Kiai Semar nandhes sajroning atiku nalikane Janaka ngambah ana ing alam pangimpen Kakang. Dadi sampeyan bingung niku mung perkara ngimpi. Pancen bener. Sampeyan ngimpi napa, Gus? Kakang, ana sajroning alam pasupenan Janaka kaya mangku wujuding rembulan. Saya sangsayaning suwe. Rembulan mau kaya dene seratan Dewa Nagari. Lamun ta kawaca ana seratane Wahyu toh Jali. Kiai Semar, iki kira-kira mujudake sasmita apa tumrap Janaka, Kiai?
Semareka den prayitna semurire kok ambalik tityani gantayani tresanya pranama sasi gilar semedi ing tengahing latar milangana lintang Bima Sekti Gusti kula jimat pepunden kula Ndara Janaka handika Ndara Janaka wajib ngunjukake syukur dhateng Gusti ingkang murbeng jagat awit boten sadhengah titah boten sabenta jalma ingkang nyupena utawi ngimpi mangku wujuding rembulan kala wau Gus banjur rembulan kang tak pangku kuwi mau mengku werdi apa mengku jlentreh kang kepriye Kyai Semar Ndara rembulan niku sasmitaning kamulyan utawi sasmitaning kanugrahan rembulan kadidene seratan Dewa Nagari menawi kawaos wahyu toh jali cekak cukupe den cekak cukupe ing ripalungguhan sakmangke Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wujudipun wahyu toh jali apa to tegese toh jali toh niku pangorbanan jali niku saka tembung jalu ingkang mengku werdi putra ing benjang tedak turunipun badhe dados ratu ingkang badhe gedhe pangaribawanipun ning nggih mau kedah dipun totowi kedah dipun kurbani langkung rumiyin Ndara Arjuna lah banjur carane utawa saranane Janaka kudu tumindak sing kaya kepiye Kyai Ndara ngaten nggih Gus ibarate gelas arep diiseni banyu gelase niku kudu luwih resik dhisik sami yen to menungsa badhe kecondhokan wahyu niku atine kudu resik luwih dhisik luar saking dedosan ingkang sinandang luar saka dedosan iki kepiye jlentrehe Kyai Semar tumrap Semar Badranaya titah gesang wonten Madyapada niku duwe dedosan kalih perangan siji dosa karo sing gawe urip angka loro duwe dosa karo alam menawi manungsa menika duwe dosa kali sing gawe jagat niku penak etung-etungane penak senadyan to paribasan pitung gunung tumpuk undung dosa dika Ndara Janaka nanging kalamun to nyuwun pangapura kanthi tumemen mesti bakale diparingi pangapura merga Gusti niku Maha Pangapura sing jenenge Maha niku sak nginggile linuwih den mesti dipangapura ning sing abot niku menawi menungsa kagungan dosa kalian alam yen menungsa duwe dosa karo alam ora gelem nyuwun ngapura karo alam tan wurunga dadi titah sing apes paribasan suket godhong nyerimpeti laku krikil watu nyandungi laku niku tenan den lah banjur dosa karo alam kuwi jlentrehe kepriye Kyai Semar ngaten nggih Gus ndika Ndara Janaka mesti mboten krasa wiwit panjenengan Ndara Arjuna satriya ing Madukara lair cenger wonten Madyapada niku sampeyan niku mboten dhewe sampeyan niku mboten ijen
ning Gusti ingkang murbeng dumadi niku paring kanca anasir patang perkara bumi geni banyu kang sarta angin sing ngancani Ndikandara Janaka sarinane ya sawengine nggih niku sing nyengkuyung gegayuhan Jengandika ning nggih niku sing malang-malangi gegayuhan sampeyan monggo to monggo sakniki belajar srawung kalih alam, kalih bumi, srawung kalih geni, srawung karo banyu, srawung kaliyan angin, nglebur dosa. Sakniki Semar badhe tanglet. Sampeyan napa tau? Sampeyan napa tau ngelengke wanci mboten ketang sak menit 2 menit nyuwun ngapura karo bumi, nyuwun ngapura karo geni, nyuwun ngapura karo banyu karo angin. Pun nate dereng? Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine waduh Kakang Semar babar pisan Arjuna durung nate Kyai. Lah mila niku Gus. Monggo dinten sakmangke njenengan Ndara Arjuna kula dherekaken. Menyang ngendi Kakang Semar? Tumuju wonten lengkehing Gunung Tidar. Jengandika Ndara Arjuna kula aturi maladi hening dhateng mriku sinten ngertos? Sinten ngertos kanthi sedya kang becik kanthi niat sing apik Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wahyu toh jali wahyuning Kanarendran dhateng Jengandika Ndara Dananjaya. Iya Kyai, aku banget condong kang sarta rumajang marang keparenge Kyai Semar Badranaya. Monggo sakniki lon-lonan lumampah paduka lambari ngagem tekad satriya tanah Jawa. Mugi-mugi kanugrahan wahyu toh jali mangke saged anyembuh kamulyan lan katentremaning praja Ngendra Parahasta Den.
saknyatane Kanjeng seret winangun wonten ana leri rineka murni rinangga kirana dirasakan biasi Hong ilahing sekaring bawana langgeng lamun ora sisip ing pamawas iki kaya praptane putra ulun Ratu Tunggul Malaya bocah bagus bocah sigit bocah jentara Sidewa Srani lakar kaluhuran sabda paduka Hyang Adi Pukulun sembah pangabekti kula mugi konjuka Rama Pukulun Manikmaya iya yang ngger bocah bagus Dewa Srani wis ulung tampa ora liwat pangestuku tumrapa marang jeneng kita Dewa Srani ngono nggih paring pangestu saking Kanjeng Rama Pukulun sampun kula tampi ngasta kekalih dadosa jejimat paripih Kanjeng Rama Dewa Srani njandur gunung Kadingaren jeneng kita kula bocah bagus prapta ana kahyangan Suralaya kene sajak ana undraning perkara mara coba sajarwa kanthi trawaca kula bocah bagus Dewa Srani Rama Pukulun paleh-paleh menapa cetonge gelo kang tanpa warana jagat sampun nyekseni umat sampun ngakoni mbok bilih kula menika putra paduka ingkang sakmangke jumeneng nata wonten ing nagari Tunggul Malaya. Kamangka Rama Pukulun, kamangka sipating Nalendra menika saged anyakrawati ambau denda. Kebak ing kawibawan sumunar ingkang dados pangaribawanipun menawi kedah ngregem wujudipun wahyuning Ratu Rama Pukulun. Kamangka kabar ingkang sumebar pawarta ingkang sampun marata ngandharaken mbok bilih ing ripalenggahan sakmangke Jawata badhe nurunaken kanugrahan wahyuning Kanarendran wahyuning Ratu ingkang nami Wahyuta Jali nyun sewu Pukulun menawi Dewa Srani ndayuh Wahyuta Jali kok ngantos boten kasembadan kinten-kinten ingkang lingsem ingkang isin namung Dewa Srani menapa tiyang sepuhipun inggih badhe kewirangan Rama Pukulun kagyatane sangapirang ore nanggul kinempit kehempit do sangretnaning bawana iya si tukang malang ati iya si tukang sing tias iya si tukang kudu kering jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Dewa Srani nadyan dikaya ngapa lan kepiye wong rembukan ki luwih becik ditata tembunge luwih dhisik yen pancen jeneng kita Dewa Srani kepengin njaluk pambiyantu njaluk senjata pitulungan tombak kenceng marang pun Rama kalamun jeneng kita Dewa Srani kepengin njaluk pambiyantu marang panjenengan ulun supaya jeneng kita Dewa Srani ngantukake wujuding kanugrahan ora sah dadak ngancam ngincim marang bapakmu
Nggih. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Sedaya kala mawi inggih awit saking sruning manah kula. Saking sruning manah kula kepengin hanggadoh kanugrahan. Wujudipun wahyu toh jali kala mau Duh Rama Pukulun. Iya. Nadyan dikaya ngapa lan kepiye? Ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Pun Rama duwe sarana supaya wahyu kuwi mau luwih gampang diantukake dening Dewa Srani. Kados pundi caranipun? Kados pundi srananipun Duh Kanjeng Rama? Dewa Srani, manungsa kang asring nampa kanugrahan mono kudu disirnake luwih dhisik. Kamangka sak lumahing bawana sakureping akasa ora ana jalma kang kulina anggadoh wujuding wahyu kejaba mung para Pandhawa. Ora ana dalan liya Dewa Srani. Ora ana dalan liya supaya jeneng kita Dewa Srani ngregem wujuding wahyu toh jali. Kejaba mung kanggo cara Pandhawa kudu dipateni luwih dhisik nggih bocah bagus. Kanjeng Rama mlajeng margi pundi ingkang paduka tempuh supados para Pandhawa saged sirna Kanjeng Rama? Hayo kaget pun Rama bakal salin wujud bocah bagus. Pandhita karya wangsit pindho kumbang ajabing pawang susuh angin ngendi nggone miwang kaliyeng kahanggung jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Lah kok menika Kanjeng Rama salin wujud dados satunggalipun Brahmana utawi Pandhita. Kula bocah bagus Dewa Srani. Ya mung kanthi cara iki pun Rama bakal bisa goleke lenane para Pandhawa. Supaya ora kawanguran dening kawula akeh. Ing ripalungguhan iki sak mengko negara Ngamarta bakal tak orak-arik sing dadi katentremane. Negara Ngamarta bakal tak osak-asik sing dadi kerukunane. Eling-eling abang ijo banger bacin butek beninging tumrap jagat raya kuwi ana astane Bathara Guru ya Sang Manikmaya. Mula kang mangkono yen jeneng kita kepengin antuk wujuding kanugrahan wahyuning kanarendran kang sinebut wahyu toh jali kudu bisa luwih dhisik mbudidaya patine para Pandhawa. Pun Rama dhewe nggih. Pun Rama dhewe kulup sing bakal mbantu nguntapke Pandhawa neraka jahanam.
datan ngawruh kang tekane tanpa sangkan sesanti asung panggonta brataning kautaman nenggih pundhita ingkang dados pambukaning kandha datan kadi gumalaring nagaring Amarta inggih nagaring Indraparahasta ya ing negara Danamarta ya sinebat Cintakapura wileding panyandra nagaring Amarta ketingal loh jinawi gemah ripah Kartatata Turaharja loh jinawi Mengkuwerdi bumi pramesti wiji tinandur mesti dadi tetaneman mawarni-warni sedaya tan ana kang uciwani lemah grasak saged den sanak siti kapur saged den lulur temah mawur dadya subur ingkang tinandur gemah buga wastra sarwa murah temah kathah kawula bungah bebasan sugih sawah serep omah bondo turah gesang pradah mila datan wonten janma ingkang mitenah ribah keng jalma lumampah datan kecacah pan sedaya samya gumregah ngupaya napekah siang ratri datan wegah labet wis pernah denyong rembyah bebasan mrunah watak serakah tut puri sunah mawaddah warohmah tansah hangesti kulawarga ingkang sakinah karta nenggih nengenaken sarasean pondene tata lire pernatan minangka paugeran kautaman minangka tuntunan pagarawan dadi sirikan bebrayan tansah memitran daya dinayan ngudi kerukunan murih tan ana kang kapitunan ical rasa kuwatir labet sang nata bangkit hangulir wong fakir tetep den pikir brandal kecu samya sumingkir datan wani tumindak ingkang nalisir nujuri sajuga para Pandhawa samya hanandang sungkawa labet panengahira Dyan Arjuna wis sawetara mangsa murca saking praja mangkono wijiling pangandikan Sang Buminata Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira rereh ririh ruruh hangarah prana ya hamedhar sabda dumateng Kang Rayi Radyan Werkudara dalasa kembaran sabdane Sang Buminata mecah marang sepining swasana
mangkya darajating praja kawuryan wasanyaruri Rurah pangrehing ukara karono tanpa palupi asilar silas tuti no sarjana kelu alung-lun kala tidha didem tandaning dumadi Yuwang suksma mangadili nuwih mugi paring pepayung mring panjenengan ingsun satemah ambabar pepadang marang jagat ngamarta kadangipun Kakang Yayi adiku wong gagah adiku wong santosa Bimasena mbarep kakangku ana dawuhmu apa Mara gage prayogakna anggonmu lenggah ya Yayi pangrasa ora kurang prayoga anggonku sowan ora liwat basaku wae tampanana barep kakangku iya ya Dimas tak tampa gawe bombonging rasa kembar Yayi Nakula apa dene Yayi Sadewa padha diprayogakne anggonmu sowan Yodi kawula nuwun inggih Duh Koko Prabu pangraos boten kirang sekecok anggen kula ngabiyantara sowan sungkep pangabekti kula mawantu-wantu mugi kunjuk sahandhap pepadha paduka njeng Koko Prabu semanten ugi kula Duh Koko Prabu kula pun Sadewa sembah bekti kula mugi kunjuk Duh Koko Prabu iya sakembaran wis ndak tampa sakwuse jeneng sira kadang-kadangku para Pandhawa padha satata lenggah ana ing pendopo agung negara Ngamarta kene yektine
wis golong wis geleng kang sarta gilik kang dadi gegayuhane sarta panggantane para Pandhawa anggone bakal memayu hayuning jagat Ngamarta. Kejaba saka kuwi Yayi, Puntadewa sakadang para Pandhawa mono perangane titah ingkang tansah gandrung kelawan tembung kerukunan kang sarta gandrung karo tembung katentreman. Merga mungguhe Puntadewa ora ana gaman kang ampuh kejaba mung gaman kerukunan. Tuladane Yayi, tuladane para kusuma bangsa rumuhun senadyan mung kanthi gaman pring ingkang dilincipi, nanging lamun to manunggal niat tunggal tekad kang sarta tunggal kiblat, yekti ing kono bakal awoh marang kamardikan lan kasantosan. Kejaba saka kuwi Yayi, pun Kakang uga wis mangesti lan nindakake apa wae kang dadi dawuhing Rasuling Gusti ingkang pungkasan, ingkang wose negara iki bakale tentrem, kraton iki bakale ayem lamun to bisa mawujud 5 perkara, ya kuwi antarane siji ya kuwi ilmune para brahmana, ilmune para resi, ilmune para kiai, kawruhe para ulama kang den amalake, tegese kawruh babakan kautaman kanggo srana hayuning sagung dumadi. Angka 2, negara iki bakale tentrem lamun to bisa mawujud adile para pangarsa praja, awit keadilaning para pimpinan ingkang bakal nggawa katentremane para kawula dasih. Dene kang angka 3, negara bakale ayem lan tentrem lamun to sinurung ibadahe para kawula anggone tigen mugen pangideping cipta pasrah sumarah marang purbaning Hyang Manon. Sabanjure angka 4, negara iki bakale ayem lamun to para sentana kang sarta para kawula patuh marang paugraning agama lan patuh marang paugraning pranatan hukum praja kang wis gumathok. Lah dene ingkang pungkasan Dimas, negara bakale ayem lan tentrem lamun to disumbang dongane para fakir miskin. Saka pangrasane Puntadewa bab sing ndak andharake kabeh ana ngarep wis tak tindakake kanthi bener becik. Ning ya gene Yayi Werkudara, pacoban ingkang animbrung praja Ngamarta ora mendha nanging malah sangsaya andodra. Siyang pantaraning ratri pacoban silih gumanti. Yen miturut gagasanmu pun Kakang Puntadewa iki kudu kepiye? Wejasena palugon lakuning lekas lo kita linuding kidung kadung kadereng hamong ngun manah rahayu
yuwana tan akolong gumolong manat dukara Aku dhewe ya rumangsa bingung bilung-lungan. Werkudara melu prihatin yen gagas kahanane negara Ngamarta. Mbarep kakangku. Durung maneh kahanan Ngamarta kang kebak ing Ruhara. Kahanan negara Ngamarta kang kebak ing Bebendu. Kebak ing Bencana. Gunung jebluk mahanani panangise para kawula dasih. Banjir bandang glandang nyawane wong pirang-pirang. Lindhu prakempa mahanani ilange nyawa. Ora mung kuwi barep kakangku. Saperangan cilik ingkang dumadi saka para nom-noman wis tetel sing dadi tata kramane. Ora gelem ngajeni marang pangarsa praja para pejabating negara. Ketitik ora wigih areringa lamun to ratu mutusake apa wae ora cocok karo kekarepane banjur nindakake unjuk rasa saben dina wis budaya ana kutha gara negara Ngamarta. Kamangka kalamun dumadi unjuk rasa ora wurunga sing dadaki ya mung Werkudara merga aku dadi manggalaning para prajurit. Gelem ora gelem Werkudara dibenturake karo kawula dasih. Mongko nyatane kewajibane Werkudara kuwi ngayomi marang para kawula. Nanging ya gene malah bengkerengan dhewe karo kawulane. Nanging yen Werkudara mung meneng wae ora gelem ngreksa kayuwanane praja, ora ngreksa marang kawibawane ratu, tegese aku dadi senopati kang ora bisa netepi marang jejibahan. Nanging yen aku kon rejang lan nyiksa marang kawula kang padha unjuk rasa, lire kabeh mau cengkah kelawan batinku. Maknane uripe Werkudara malah kanggo ngidak marang para kawula dasih. Yen ana lakon kang kaya mangkene iki njur kepiye? Aku ndok kon sabar ngadepi para kawula dasih, nanging wong sabar kuwi kabeh ya ana watese. Yen tembunge kawula sing bengak-bengok tansah nyacat marang pamarentah negara Ngamarta, babar pisan ora tau tak gagas, babar pisan ora tau tak pikir. Ning yen tumindake, ning yen pakartine wis milar saka pernatan, ngrusak marang wewangunan, ngobong papan sing dadi kebutuhane para bebrayan agung, mongko ora mung awan ning kepara nganti tengah wengi, liyane padha netepi pangibadah parandene anane mung bandem-bandeman. Aku dadi prajurit yen kaya mangkene iki. Matiku besok ora merga mati ana madyaning palagan. Matine Werkudara ora mbelani nusa kelawan bangsane. Nanging matine Werkudara ya merga saka bingunging rasaku nggagas negaraku sing kaya kahanane kaya mangkene barep kakangku.
maroreh mangusumya ngambrengeng kadi karunaning kaswasih ring marga Hemalatgung risang gondo mastrat mojo leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto Kawula nuwun sewu Duh Koko Prabu Jimat pepunden kula kalilan Kang Yayi kula pun nakula nderek matur. Iya. Yayi nakula mara coba matura kanthi trawaca Yayi. Duh Koko Prabu. Kahanan ingkang kagelar wonten ing Praja Ngamarta menika menawi miturut gagasan kula malah mujudaken tandha-tandha bilih Gusti ingkang Maha Kuwaos menika tresna dhateng para warga ing Praja Ngendraprasta. Awit punapa? Awit caranipun pangeran tresnani dumateng umatipun niku mboten kok malah para warga ing negari Ngamarta menika dipun paringi kabagyan kang sarta kamulyan nanging rinten dalu tansah pinaringan wujudipun pacoban. Mongko tumrapipun para sentana praja. Tumrapipun para sentana praja punika anggadhahi tanggung jawab ingkang boten enteng tumrap katentremaning para kawula dasih. Nanging kula pitados, nanging nakula percaya menawi Pandhawa tansah tetunggalan nyawiji gumolong ingkang dados tekadipun ora mung mikolehke diri pribadi, ora mung mentingake diri pribadi. Nanging darmaning urip, darmaning agesang. Namung kagem kasramakaken dumateng para kawula dasih tartamtu Gusti ingkang Maha Kuwaos. Badhe ngayomi dumateng kawontenanipun para warga agung ing negari Ngendrapara Hasta. Mliginipun kahananipun para Pandhawa, Duh Koko Prabu. Yayi. Nanging kahanan kang kisruh kang sarta kahanan kang gidhuh kaya mangkene kok ya mbarengi kadangmu panengah Pandhawa si Arjuna wis lunga pirang-pirang wulan tanpa ana kabare. Kamangka si Janaka kuwi Pandhawa ingkang angka 3 kang dadi simbole rasa manunggal kang sarta tetunggalan. Ya mung si Janaka kang pinter ngrukunake para bebrayan agung, nunggal cipta, nunggal sedya, nunggal negara kanthi lambaran ya kuwi budayane. Ngibarate wong mlaku sikil kuwi silang sisih. Lamun to Yayi Janaka murca tanpa ana kabare kaya mangkene Yayi. Leng-lenging driya mangu mangun gung kanduhan rimang lir-lena tanpa kahanin lir-lena tanpa kanin yen tam tulusa mengko sang Dyah Utama Lagya eca kang nedeng wawan pangandikan kasaru gegering Jawi ana sawijining brahmana ingkang anyar katon petrek-petrek minggah wonten ing setinggil negara Ngamarta. Praptanira sang brahmana gawe cingak ingkang samya mulat.
lagi cawawan sedo gorengan sumewa gegering pasewakan kata samyonarko wonten wirata mata Pandhita Agarya wangsit pindha gombang ajab ing pawang susung angin nyenting gone pasang kaliman tabik pisowananku sinabeta ing iladuni dumawaing tawang towang aja ndadekke runtike penggalihmu aku kang sowan ana pendhapa negara Ngamarta kene sinuwun iya panemban anggonmu prapta yekti mahanani padanging rasa anggonku tansah kagubel ing rasa sungkawa prasasat kaya mlaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu marga dayane para brahmana ingkang rina wengine tansah nindakake puji dikir mantra rahayu yekti bakal anjurung Ngamarta tumuju ing karahayon Nora liwat diprayogakne anggonmu pinarak lenggah panemban matur nuwun Sang Prabu ndak kira kaya ora kurang prayoga anggonku seba lan aja ndadekke gerahing penggalihmu krana aku ora basa karo kowe ditepungke wae aku Pandhita Kleyang kabur kanginan dene peparapku utawa jenengku Begawan Cekok Taruna Begawan Cekok Taruna pancen bener
Cekok taruna, cekok ki tegese jamu, taruna ki tegese bocah enom. Jamuku ki ya bocah-bocah enom kuwi. Ngono. Ngono Panembahan. Banjur wigatine Panembahan Siba ana Ngamarta ngene. Yektine waleh-waleh apa? Aku sowan ana Sitinggil Praja Ngamarta utawa Praja Ngendraprasta iki, aku makili sak perangan gedhe para brahmana, para pandhita, para kiai kang sarta ulama ingkang mapan ana negara Ngamarta kene. Kang dina sak mengko lagi mrehatenake kahanan kang gumelar ana negaramu Ngamarta kene. Maknane kepiye Panembahan? Nyuwun sewu. Para brahmana kang sarta para kiai kang mapan ana Ngamarta kene kuwi gumun setahun jembleng serendeng. Kenang apa kok paugeran utawa dasare negara ingkang mapan ana negara Ngamarta kene kok ora nganggo paugeraning agama suci nanging malah gondelan karo sing jenenge jimat jamus Kalimasada. Kuwi dosa gedhe lho sinuwun, kuwi dosa gedhe lho Sang Prabu. Kuwi dosa gedhe. Lah sak banjure angka loro sing diprihatinake karo para brahmana kang mapan ana ing negara Ngamarta kene, angka loro ya kuwi kenang apa wong-wong kang mapan ana Ngamarta kene tansah nindakake adat lan budaya. Kayata sadranan nindake wilujengan utawa slametan genduren lan merti dusun. Kamangka Sang Prabu, kamangka wis cetha ngeglo kang tanpa warana, kamangka wis cetha utawa gamblang lamun kabeh mau ora ana tuntunane tumrap agama. Agama kuwi wis nemtokake tata cara lan cak-cakane wong ibadah. Ning kenang apa? Nanging kenang apa kok wong-wong kang mapan ana Ngamarta kene kok duwe utawa gawe tatanan dhewe. Mula Sang Prabu, mumpung durung kedlarung-dlarung, ayo saiki tak kanthi Pandhawa lan para kawula ing Ngamarta wiwit dina iki padha mertobat bebarengan ing pamrih bumi Ngamarta bisa ayom ayem tentrem wekasan manggih tembung rahayu. Dene carane mertobat ya kuwi antarane siji adat lan budaya sing wis mlaku ana negara Ngamarta kene kudu diilangi. Kuwi siji. Dene cara mertobat kang angka loro kabeh pusaka kraton Ngamarta kudu dilarung sajroning segara. Dene ingkang angka telu wiwit dina iki negara aja nganggo paugeran utawa dasar Kalimasada ning kudu awewaton utawa adhedhasar agama suci. Yen Pandhawa gelem manut kelawan apa sing dadi aturku kabeh, yen Pandhawa gelem manut karo Begawan Cekok Taruna, nganti kapan bae aku bakal nyengkuyung marang Prabu Puntadewa anggone dadi ratu mapan ana Ngamarta kene.
Bimo wang-wang kunto kumpul patang gede sayang gongkoro Gadaniro mubat habit Panemban Begawan Cekok Taruno. Iki apa bener sing jenenge Raden Werkudara utawa Raden Bimasena? Syukur yen kowe wis weruh karo jenengku. Ngerti wae bendina kumpul ning kotak mosok pangling. Mingset sing dadi lungguhmu kene ya. Panemban Begawan Cekok Taruno. Dina iki tak jaluk aja mbebidung rasane mbarep kakangku. Merga Ratu Ngamarta dina iki lagi giduh sing dadi rasane. Merga ilange si Janaka kang tanpa pepoyan. Ilange Janaka kuwi merga Ngamarta kene hawane sumuk. Hawane negara Ngamarta kene hawane panas. Krana Pandhawa ora bener anggone ngibadah. Ora bener anggone anenuntun marang kawula supaya ngugemi marang syariating pangeran, malah padha nyembah-nyembah, malah padha mundi-mundi wujude jimat jamus Kalimasada sing wis nyata tabrakan karo ajaran agama. Iya. Dadi cekak cukupe. Dina iki Pandhawa ndok kongkon supaya nglarung wujude jimat jamus Kalimasada. Heeh. Manuta kelawan aku. Dina iki uga Kalimasada wenehna aku. Tak larunge ana sajroning segara Werkudara. Cangkemmu menengo luwih dhisik. Ndadekno sumurupmu. Kalimasada biyen dituku nganggo sarana laku. Kalimasada biyen dituku nganggo sarana prihatin sesirih lan sak piturute. Aku njaluk kanthi banget, Werkudara njaluk kanthi banget reganana Kalimasada sithik wae. Karepmu piye Werkudara? Yen pancen Kalimasada ndok kon nglarung, aja kakangku Puntadewa sing ndok kon nglarung, nanging sing nglarung kudu kowe dhewe. Sing nglarung kudu Begawan Cekok Taruno dhewe. Yah, yen pancen kaya mangkono, endi Kalimasada tak larunge dina iki. Aja mbok jaluk ning kudu ndok tuku. Pira ajine Kalimasada? Bakal tak bayar kenceng, ora utang ora semaya. Babakan regane Kalimasada pira aja rembukan ana kene. Saru yen disawang karo wong pirang-pirang. Aku njaluk paseksen. Loh, kok njaluk paseksen iki maknane lire piye? Murid-muridmu sing sekti, murid-muridmu sing digdaya, kabeh samaptakno. Murid-muridmu kudu samapta ing gati sawega ing diri jangkep sak gegamane. Lho, paseksen kok dadak nganggo murid-muridku, paseksen kok dadak nganggo murid-murid sing jangkep sing komplit sak gegamane. Gelem ora gelem syarate yo nggur kuwi. Oh iya. Menang apa to kok nyang-nyangane regane Kalimasada kok ora ning kene wae iki gene yo. Engko aku ora iso njupuk bathi. Elane bathi. Ya yen pancen kaya mangkono. Besok kapan sing dadi wancine aku bisa nuku jimat jamus Kalimasada. Ora usah dadak ngenteni sesuk-sesuk. Dina iki wancine bedhug tengange aku bakal methuki kowe. Ya. Yen pancen kaya mengkono tegese Werkudara wis tinarbuka sing dadi rasane. Ngerti karo tembung bebener, ngerti karo tembung kautaman. Pono ing kautaman lan sumurup ing reh panembah jati. Yen pancen mengkono sinuwun Prabu Puntadewa, aku bakal nyuwun pamit. Aku bakal ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta kang sarta nganti para murid-muridku kabeh. Iya Panemban Begawan Cekok Taruno aja ninggal duga lan prayoga. Raden Werkudara aku njaluk pamit ya Raden. Panemban ya muga-muga lepaso paranmu jembaro kuburmu.
Wijasena. Yayi Werkudara apa babar pisan ora menggalih. Iki mengko sisip sembire luput katuranggane mesti dadi kriwikan, dadi grojokan, gojekan, dadi tangisan. Kowe gelem ora gelem mesti bakal bentrok karo kiai. Gelem ora gelem musuhmu iki mengko mesti kiai. Kiai apa? Apa dikira aku ora apal karo Cekok Taruna? Kae ketoke wong alim nanging sejatine alime alim pulasan. Njaba putih jero kuning. Kepinterane babagan agama mung kanggo mecah marang kerukunane umat. Pintere mung kanggo ngubupi lan ngompori para kawula supaya ora padha rukun. Jaluke menangan rumangsa paling digdaya perkara iki karepen Werkudara sing dadaki. Ya. Kahanan sing kaya mangkene iki sing dadekake negara rusak ya, Di. Sakwuse ana para brahmana, para-para kang ahlul marang agama. Lah kok malah ambyur sajroning kahanan negara kang magepokan kelawan jabatan utawa kalenggahan. Tegese para-para kawula wis ora percaya marang kiai kang mendem marang kalungguhan kuwi mau Wijasena. Tegese tembunge wis ora kena kanggo patuladan, ucape babar pisan wis ora kena digugu. Ya, pancen bener kaya mengkono. Malah kepara aku njaluk pamit. Yen iki mengko ana payo-payo Werkudara sing bakal tanggung jawab. Ya, ning tak jaluk ya, Di. Sing kebak rasa kaprayitnan lan kawicaksanan ya Dimas, gandanya sekar kehadun.
Satodyan Bratasena kampuh lenggang bintulu adi sarira ngamula dumangka dek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lumaris Liteng Kresna kakangku kang rawuh ana ngendra para hasta kene. Iya ya Yayi. Yayi Werkudara kadangipun Kakang Yayi. Apa to darunanipun Kakang nganti Yayi Setyaki prapta ana negara Ngamarta kene? Merga kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul sinambi wara dina iki. Dina iki para Pandhawa nandhang kingkin. Kejaba prahara kang animbrung jagat Ngamarta. Sinurung kadang kuwing Madukara Arjuna murca kang tanpa wangenan. Kabar kuwi mau kabar kang kabur apa kabar kang kababar ing kasunyatan Sena? Wah, iya. Bener kabar sing tok tampa. Kalamun ripalungguhan iki Ngamarta lagi kisruh. Ngamarta lagi kiduh. Barengi lungane jlamprong sing tanpa pamit. Menawa babakan Janaka Siyadi wis hafal to Yayi? Yayi Janaka kok murca, Yayi Janaka kok lunga saka negara kuwi ora uwal saka telung perangan, ya kuwi antarane siji Wiku Aldaka, loro Payo Katyuping Rana, kang angka 3 Wanodya Jinatukrama. Lungane Janaka kuwi yen ora meguru ana ngarsane pendhita ingkang wegik, ya mesti maju perang dadi dutaning adil. Yen ora ya mesti nginepi perawan ngendi ngono. Mosok kowe ora apal Sena? Iya. Ning Janaka ya kudu mikir. Aja mburu sing dadi senenge dhewe. Ngamarta lagi ruwet, Pandhawa tanpa Janaka kuwi godhang. Pandhawa tanpa Janaka kaya sayur tanpa uyah. Yen Janaka ora mangkat ora ana sing banjeli. Ambak pocokan tetep ora iso. Eling-eling. Eling-eling Pandhawa munung ibarat ndok pitik sak petarangan, mati siji mati kabeh, mukti siji kabeh melu ngrasake. Nanging ndak wawas, nanging tak wawas lungane Janaka mesti ana sambung rapete kelawan memala kang animbrung negara Ngamarta iki. Supaya enggal pundhat, kowe arep menyang ngendi Sena? Ngamarta geger. Gegere Ngamarta musuh sing abot kuwi dudu musuh saka njaba. Nanging musuh saka jero negara kuwi dhewe. Lho, tek ngono maknane. Sak mengko sak pirangan gedhe para kiai, para pendhita ana negara Ngamarta padha nganake unjuk rasa. Njaluk ganti dasare negara Kalimasada nganggo dasar liyane jumbuh karo kapitayane para resi kuwi mau. Babakan iki kudu enggal dirampungake Jliteng Kresna kakangku. Kalimasada kudu digondheli kenceng Yayi. Mula kuwi Mara Gage Siyadi minangka dadi prajuriting negara kudu njejekake hukum kanthi sak bener-benere lan sak adil-adile. Yen ana pawongan sing bakal ngobak-obak banyu bening katentremane negara miyang para kawula wajib disingkirake saka bumi Ngamarta kene. Pandongamu sing tak jaluk
Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Kowe peranaan Pandhawa. Kowe peranaan Pandhawa kudu melu jumangkah, kudu melu kumrembyah. Ngestakaken dawuh Duh Rama Kyai, ngestakaken dawuh Duh Rama Kyai. Ya, sendika dawuh Pakmu. Prajurit Dwarawati uga ora gelem keri Yayi Setyaki. Kula wonten dawuh Duh Kaka Prabu. Manunggalu kekuatan kelawan barisan saka negara Ngamarta ya Di. Eling-eling Pandhawa lan Prabu Kresna ngibarat kreta daran sak usire. Dadi lamun ana bebaya kang bakal ngancam ngincim marang kawilujengane kadang para Pandhawa, prajurit Dwarawati aja mung meneng bae ya Dimas Setyaki, singa mulang jaya. Lho niki sendika ngestakaken dawuh Daka Prabu budal. Maradhyake budala dina iki Bima Kunting. Umrekang kala lumares budaling prawadya
Hi, po, hi, po.